ndak iso. Dene nek kaya kowe deneng ya tayang. Ya tayang lah. Pas diset. Ya ampun. Heh, nyapo Sewet wis sabar sak nyapo. Kancane dikempet cah wong lanang dikempet ora koclok ya kok iso kaya ngono. Ora penak rasane. Ya penak. Ya iyut. Lah teneng Rika kepriye sih nek jenengane Mrono. Ndak ngono Mbak Yu. kene sik lah. Nak nyerak disit. Malah koyo pitik ora. Malah koyo anan kirik aku malah tek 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 kok. Enggak, kok pasno to, Mbak? Pasno. Kepriye? Rika iku pasno. Jelung-jelunge pasna. Baleni, Mas. Ya. Nah. Duk. Monggo menika gilingan pentol ingkang enggal menika. Wujud mana? Yo, Pak No. Siap, Lecil. Kan maling ya, percaya. Nggih. Alah, jenengan niku pripun to kok pisan-pisan terus. Nggih. Ya nggih. Wong kula niku manut jenengan lho. Lakane kaya ayo nik diliwongke nik. Wah. Iki lho remenan kula niku niki. Iki bempere luwih jos niki. Mosok mati Tet kaya harapan Tet. Bemper harap. Pripun Lek kabare Lek? Ya ampun Lek, suwira ketemu. Pripun kabare ya ampun. Suwira ketemu lah gandeng temen si Rika. Deneng Apa kiyak? Kiyak. Apa kuwi? Pitik kiyak. Iki basa Kebumen wong. Lah aku ora ero lho basa aku ora tau basa Kebumen belas kok. Kepriwe kabare? priwe kabare Lek Percil? Lah piye? Omong becek ketitik ala ketara. Ora ngono ki beda Tet bahasamu ki ngapak. Iya. Ki ngapak nera ngapak bela kepenak kayak kowe. Anu, ngeten lho, Bos. Niki ngeten. Piye? Napa sekecane digentos sinden lintune ngeten. Anane kuwi kok ya. Lah, kuwi Kuwi kepriwe? Rika maksudnya? Rika. Ya kepriwe? Rika nang endi? Lah iya kan kene kaya Rika, garep nyanyi lah. Kepriwe si Rika gemblung temen lah Rika ratayeng lah. Gemblung kok gemblung. Gemblungi apa? Gemblung Gemblungi Rika. apa, Bos? Gemblung edan. Loh, jangkrik. Jeng ora. Lah iya lah Rika ki ndase kobongan kenapa kowe? Ora kobongan iki. Lah pada karo inyong ki ya. Iki blibir. Apa ya? Blibir ki apa? Angelan ngomong enak mau angel to karo sampean iki. Lah Jan bahasane beda-beda. Gak isa ngomong kene. kene kepriwe sih? Galak iki galak. Lah nyong bera bisa, wong jenenge bahasane beda-beda. Nek nyong kan bahasane ngapak, nek ngapak bera kepenak. Rika ki tayang be ora nyong bahasane kaya kiye. Dadi nek bahasane inyong ki ngapak kaya kiye. Nek kene Rika kan bahasa Jawa Timuran kaya kuek. Dadi nek Rika tayang be ora. Duar. Ya apa? Omong ae iki sih. Yang Aku enggak paham, enggak paham. Sapa? Apa jangkrik? Kok jenenge jangkrik? misuwe ae jangkrik lu. Omong Jawa, ngomong Rika. Bahasa, Mbak. Bahasa. Nyong. Lah iki nyong. Nyong sama Rika. Iya Rika. Oh, Rika sama Nyong. Ya. Oh, ya oke. Oh, ya. Nyong iki. Ben rada akrep lah kaya kowe. Lho kok iso rada kerep piye ta? Akrep lah. Lek kerep piye ta? Akrab. Oh, alah. Iya kaya kowe lah. Ah ya, lah umpamane basane aku piye? Nyong, ki nyong. Piye to? Aku iki lho. Lah nyong ki nyong. Iki piye ta iki gendeng apa piye ta iki? Piye? Aku kok nyong iki lho. Iya nyong, ki Rika. Tayang ora Rika. Iki Rika. Iya, deneng di tuturi malah ngeyel matane mendelik-mendelik kayak kue kenapa lah. Jangkrik lho. Ora paham lho. Lha basa Surabaya ngono. Padukan dadi satu ora. Nyong iki aku. Nyong. Ki nyong. Nyong. Ki Rika. Rika nyong. Iya. Oh, ya. Tayang be ora? Lah nyapa kok iso neyeng lho kancane urip neyeng jane kocok. Teyeng ki iso. Piye, Mas? Teyeng ki iso. Wah, tanyeng. Nyonge Iya. teyeng.
aku iso nyong. Oh, nyong tayeng. Iya kayak gue. Ah, Rika seng. Jadi senge nayeng ngono. Ya, Rika. Ya jaseng lah kayak kia masa diomong seng lah. Wis tau Meteng, Meteng. doboli. Aduh, ndoboli tet. Apa kuwi? Ndoboli apa? Doboli, nengane nyang doboli keprige sih? Iki. Lairke. Iya. Lairke iki nek cara Kebumen Banyumas kono ndoboli. Doboli kayak kue. Wis Iya lho wis takon ndoboli aneh. mlakune ora ngene, Bang. Awakmu ojo takon. Pedhot aku wis tak ngene. Ya men lah. Loh, ini nyapa kok iso nglanang kok kon men iki lho. Ya men lah. Angel, ora angel bos apa mrene karo sampean bos aku ndak iso. Men ki Ane kok Dalem Mbak. iki masih berarti ora paham. kayak Ora kowe. paham, Dadine, oh. Rika ngomongnya ya alon-alon aja kesusu-susu. Oh lah ya nek ngene bahasane biasane Tuli bekok-bekok. aja seru-seru ki eneng maring gilik lho. Apa? Maring pinggir gilik ora seru-seru. Oh iya ya ampun. iki jane wong loro padha gendenge apa piye? Piye to bahasane? Ngejak dolan karo aku ndelok dangdut. Oh. Terus aku ya ono aku ya gelem goyang, aku ya ngono. Iso aku alon-alon iso. aku. Nganggo bahasa isyarat. Isyarat. Iya iya iya. Banter ndak iso. Dene nek kanyak kowe deneng ya tayang. Ya tayang lah. Nyong. Pas diset. Ya ampun. Nyapok. Sewah Wis sabar sak nyapo. Nyapo. Lah kan dikempet cah wong lanang dikempet ora koclok ya kok kaya ngono. Ora penak rasane. Ya penak. Ya iyut. Iya. Lah teneng Rika keprige sih nek jenengane Merono. Ndak ngono Mbak Yu. kene sik lah. Rono. Nah nyerak-nyerak disit. Malah kaya pitik udah. Malah kaya anan kiri aku malah tek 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 kok. Ora gitu. Ora gitu. Aja kayak kue. Ora ngono. Uangnya lho, Bos. Uangnya tenan. Kowe lho momen karo kono lah gak aku. Lah nyong kan kepengin karo kue. Pengen pisau belajar ngapak yo ngapak. Iya, Heeh. iya kan Rika bahasa Jawa Timuran, Iya. ya nyong bahasa Banyumas. Oh, Banyumas. Iya, jadi berbeda-beda bahasa tapi tetap satu. Jual. Oh, terima Kayak kasih. kue. Terima kasih Mas Becil. Oh iya. Iya. Namanya siapa? Ani Blorong. Blorong. Ya. Waduh. Kenapa? Koncone Nyiroro Kidul. Kenapa? Yu Blorong. Ya nyong Blorong. Asli ngapak. Ya. Ngapak Banyumas. Iya. Cilacap. Iya. Ya udah. Teneng kenapa sih? Nah, aku ora tayeng. Ora Ora paham, tayang. ora paham. Orang Ngomong basa ya apa, Bos? Basa ya apa? Basa ya basa. Ora Ora paham tayang basa basanya. ngapak. Bahasa. Bahasanya. Ora tayang. Pokoke patokane nek nek Banyumas A, Jok kanu Yojo Solo ki O. Kayak kue. alah. Contone. Riko. Nah, coba kowe contohane nih. Nek contone ning ngone nyong A, ngone Rika O. Oh, iya. Nek ngone nyong Sega, Sego. ya. Nek Rika, Riko. lah ya. Nek kontal, Kon. Apa jen? Baleni maning. Baleni Jajal maning. jajal sing jajal nek alon-alon. ngone nyong Sega, Sego. nek ngone nyong Rika, Riko. lah nek ngone nyong kontal, Konstruksi. nek bahasa Banyumas ki ya, ada akhirannya itu ada penekanan K. Oh gitu. Ya, contohnya nek bahasa Indonesianya ada itu ada. Oh. Nasi. Nasi. Ya, kayak kue nek turu, Tuh. Apa? Baleni maning. masa baleni maning lah keprigat berarti Rika ra tayang. Ya tayang-tayang baik. Tapi kan dadine tuh. Gak ketolo aku. Lembune nek kane ora dadi kerupuk iki kok. Kuwi ora penekanan. Kuwi malah awake dhewe ditekan. Sesuk bosok nang kancane karo rumah. Enggak gitu, nembang apa? Ya. Liwung. Lewong. Oh, lewong. Oh, liwung. Lewong ya. Lah pemene tansah lewong atiku. Lah kapake piye? Dadi lewong atiku. Oh, nalikane sepisan ketemu. Oh, nek pokoke mburine nek uni, penekanan. nek kane. Iya kayak kue. Ketemu. Iya, Oh, ya bener ya. Berarti Iya. tuh berarti dadi tuh. Ya. Rika reng kene. Ya, enggak apa-apa. Ngibing bareng-bareng karo inyong. Loh, piye maksudmu? Omong apa iki? Ngibing bareng-bareng. Ngibing apa to, Mas? Mas. Ibing joget. Iya. Lah kowe ki jare bapakmu bengkel. Nah, ya bakul solar no karo mas aku. Ya hubungane apa bengkel karo ngibing lho. Lah jare mau muni bapakne bengkel. Karo mangsaku. Ayo. Siki.
Saiki, Cil, saiki, Cil. Yo, Ya iyalah. ngiping saiki. Ya ya ya. Iya. Ya. Saiki bae aja diundur-undur. Lah iya. Kene Rika tayang ya. Yang bae. Mangga. Iya nih. Godokan rintan siang lalu Wena tano. lempo yang bisa dorong datang bisa ngoloke hatiku Enggak, kok pasno to, Mbak? Pasno. Kepriye? Keprika itu pasno. Jelung-jelunge pasna. baleni mas Ya. Nah. Nah. Duk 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 duk. Monggo menika gilingan pentol ingkang enggal menika. Wis iso ngene. Aduh, kepenak, Dat. Ngiping aja. Ngiping. kepriye kepenak beurek Lanjut. masukin ya Mending Pak No. masukin ya Masukin baik. Ya. Pak No, lanjut Pak No. Ya. Mangga, yo. Mending Pak No. asik Asik. lanjut Lanjut. Takon nah tapi karo Mas Agus. Lah kono kodenen kowe iki. Ayo lanjut, Pak No. Lanjut. Pak Seno culane Pak No ora penak. Dalange sono iki, Pak No. Saya Pak No. yuk Sabtu Pandetero Mogi Gusti nglelani adres aku bakal binawa mati Luar biasa. Lanjut. apa nek Yuk lanjut Yuk, Maning. lanjut, Pak. Yo, Pak No. Siap, Lecil. Ora penak lho, Pak Sen ora penak. Kaya entut ya. Lah nggih, Makseng. maseng. Mending Pak No. Yes. Ya, mangga. Wong bagus ganti lagu Godo ati Rintan siang Lemu ya hisap goro Katan bisa Ngoloke hatiku Ayo. Siki ana dagelan mutar to. Lempoh Pak No. Lempo kenapa? Nyapa? Ajur sum. Semangat dong, semangat. Semangat ya semangat tete kene biayaan Lha juga saiki melok sapa? Pak No. Lho lah iya.
Lanjut Pakno. Tesi kuat. Tesi. Wah, kene wis apal iso basa Banyumas. Lah wis kuat timbangane turaan timbangane. Lanjut. Lanjut ya. Lanjut. Yuk. Yuk. Pakno. Satu pandai Wis. Jare mau wis kesel mbok tambah-tambahi. Pak Bambang Pak No. Pak Bambang piye mau terus Pak Bambang tuku gedangnya tugel-tugel. Cilik, lemu-lemu. Ceblok. Ya apa ora? Ya, ngono lho. Ku jawab dhewe lho. Ya ora percaya dijajal penak Pak No. Piye dijajal coba. Jajal. Teko mburi. Kembali. Teko mburi. Satu pandai teratu. Koki kusing lilani. Aku bayang binawa mati. Pak Bambang tuku gedangnya tugel-tugel. Ceblok. Ya apa ora? Ya. Ya. Enak Pak No. Jajal. Jajalnya ben penak rasane. Iya, Jajal. Siliane. Yo, mulai Pak No nggih. Ya. Maning ki maning. Keri-kerine bayi. Ya. Mening Pak No ya? Mening. Maning kok mening. Mening konku mening Pak No. Apik niku mening. Oh. Mugi Gusti nglelani. Terus aku bakal binawa mati. Pak Bambang tuku gedangnya tugel-tugel. Ceblok. Ya ora? Ya. Ora iki jane wiyagane iki melu aku apa melu Persil ta? Lah piye Piye to? Jane iki ngoten niku lho Pak. Kok do manut kabeh. Pripun Bos? Kompak Bos. Kompak sih. Napa kirang? Kirang malih. Kurang. Kok kurang diomongi kurang. Yone kurang. Ben ketok kompak antara Jawa Timur, Jawa Tengah iki iso kompak. Ngono lho. Sepang pindho lho. Lho iki jalukan iki lho. Iki meng ngepas ketok Paske. sak yo. Baleni maning. Heeh, terakhir. Ya. Salaman pisan Kas ya. Heeh. Iya, terus gong suwe dicor jur. Ujul. Mugi Gusti nglelani. Hei, aku bakal binawa mati. Pak Bambang tuku gedangnya tugel-tugel. Ceblok. Ya ora? Ya. Koyoke Suwukane ra ketara ya. Lah nggih sing mriko mboten jawab blas nika penonton-penonton orang jawab. Awakmu rada rene lho, Cil. Suwe ora muni Minggu lho. ya gotok ketoke. Ngene lho, Bos. Sesuk kan delok YouTube sitok-sitok ya. Ya apa, ya Iki apa. tidak semua bisa buka YouTube. Wah, sapa ngerti lewat iki lho, lewat lagu iki sok merukunkan masyarakat kene lho. Piye to? Ngomong ewitan. Kancane buak Gak gelem apa ora? Ya gelem tapi bolak-balik ora kancane gosok lambene. Buari ning boten. Aja ngomong buari. Engko dipotong gosok aku. Lah iya. Mas aku. Prike ki sidane Men, karo balik. men kabeh penonton ki melu yo. Oh, kayak kowe dadine kaya bareng. konser ngono kae. Nggih, Pak No. Ya ngono. Kula teng mriki Pak No nggih. Ora masalah, ora Nggih, masalah. siap. Siki ya. Ya. Mugi Gusti nglelani. Hei! Binawa mati. Bambang tuku gedangnya tugel-tugel. Ceblok. Ya apa ora? Ya. Pi, kowe iki muni. Masyaallah jenengan. Mbak, jenengan muni lho, Mbak. Piye Kok meng mendono? Penonton wis iya lah kok sindel mendelik tok. Jenengan muni, Mbak, kersane ketok kompak. Piye to Pak No? Lembah iki caloro iki kok. Piye muni yo. Ngeten Pak No. Piye? Belajar teng griya mawon nek sinden mawon. Lah aku ora apal, sing arep ngajari sapa? Dik warai disit lah, Pak Bambang. disit. Kowe mau Pak Bambang piye? Pak Bambang tuku gedang. Heeh. Gedangnya anu tambah capek Pak No. Mah, ora gelem mau. Aku latihan nang omah iso gelut karo tanggaku. Lah napa? Tanggaku jenenge Bambang e. Lah iya. Ya nek anu nek gak nganggo musik ngono lho. Nganggo musik kudu apik. Kok nek aku muni Pak Bambang, wonten apa Pak Seno? Lah nggih. Mboten enten musiknya lho Pak Seno. Iya. Lah iya. Oh iya. Pun digantos Pak No ngoten nggih. Kowe muni ya. Seneng wae. Sesuk kon muni sesuk lho lah ketemu. Ya. Ya wis Rika wis lonyo. Wes lah, piye to kok melonyoh iki jane? Maksudnya wis ora kuat kayak Kesel, kowe. wis kesel. Wis Kesel wis. maaf. Maaf aku. Berarti wis. menyerah kalau Pak Seno.
Nyerah. Ya ngomong lah karo Pak Seno menyerah kayak kue. Dene ora teyeng, ora sembada begijikan kayak kue, malah ra teyeng. Apa kuwi? Dagelan kayak kue kok malah ra isin raceng lirika. Nek basane gaule nyo raceng lirika. Apa sih mung kayak kue mbak? Ngomong apa to Pak Noy? Maksudnya ngene. Aku kurang kena. Kowe iki wong lanang, iki wong wedok isin. Kok kalah karo wong wedok isin aku. Lah rane ngono lho, dat lambene kancane gorokan sesuk-esuk digen nyambut gawe masamu ae. Masih kuat, Mbak? Masih kuat. Ya isin no. Dene Rika ra Lah aku kuat. lho, Surawati aku. Ora sapa-sapa. Nun sewu. Bapak. Kok pilih. Kepiye, ae? Wonten lepat kula mboten saged nulis Semarang tanpa A. Kula nedhi pangapunten, Bapak. Nggih. Sanes wedal kepanggih malih kalian Pak Dalang no. Aku mesti kecewa aku tenan. Lah kok saged. Lah sampean sesuk le ketemu ya rada sauntara karo aku to. Nggih. Aku mengarep ngapake Pak Bambang kok ora kelakon. Mati, Pak. Oh, wis tak omong yus latihan bolak-balik ping 4 lho. Iki lho sesuk nyetel YouTube nek ya iso to. Ndek paketan to, Nduk. Tak lah sik. HP-mu apa? Cilike to? Ah, ra iso nyetel YouTube. Mas, saya pisan kas. Ngelegakne. Pisan kas. Dulur ngelegakne kanca iki oleh pahala. Ngokno kabeh sinden-sinden yo. Sampai meneng ditenono. Aku didukani karo Pak No lho. Ya, sikik ya. Ayo. Mugi Gusti nglelani. Hei! Hei! Aku bahagia. Bang, tuku gedang tunggal. Ceblok. Ya ora? Sip. Jos. Ih muni kabeh. Kowe kok meneng-meneng wae ta, Tin? Muni ra iki mau. Jenengan anu, Mbak? Mboten e. Masyaallah. Lah aku mendelokke iki lho. Ning ndi? Garap lungan Aja ndi? nesunan. Mulai hau. Gak caturan aku, gak hau. Aja kaya kowe. Sesuk biar ketemu nih Pak No, kapan-kapan ya. Ya. Kripik gedang godhong telo si gedang Pak Ton Roto. Kripik gedang kripik telo, aja godhong telo. Lah kripik gedang kripik telo, Kirik gedang. kirik gedang kirike sapa? Mangke kepanggih Bapak Seno Nugroho. Nggih. Mugi panjang yuswa Amin. diparingi lir ing sambikala. Amin. Lah mundonga kaya ora ikhlas to. Saking kesel tagemku Pak No. Ambeku kaya merusuh lho Pak No. Matur nuwun sak percik. Kapan-kapan kepanggih melih Pak. Siap. Sik. Nyapa? Pusakaku lali ya. Yo biyoh. Monggo. Nggih, matur suwun, Pak Mas Kuntet. Nggih. Matur sembah nuwun, Pak. Seneng no. Iya, Mas sembah nuwun. Ya kok ayo. Nah. Piye? Aku kaya Anandara ya. Ora anak Andara. Iki mau nek sampean ora bulan baleni ora ana tepuk tangan. Ini gandeng sampean bulan baleni, ini ada tepuk tangan karena semangatmu. Saya nek gelem sekali lagi. Sang saya daru alas. Perang urung kok sang saya dalu alas. Ya, Mak, ya terus kesena. Ya. Tan samar maring sukma. Sinukmaya winaya